Hukum korban. Hukum korban itu kena Kanjeng Nabi wajib. Umirtu bin nahi wa huwa sunnatun lakum. Kanjeng Nabi niku korban niku wajib. Kanjeng Nabi, istilah cintane di mata Allah biasa. Hanya aku nate korban suatu saat niku 100 unta. 100 unta. Wajib siji, sunai 99 unta. Kondang mboten kira-kira. Cara mriki nang korban wong siji 100 sapi. Viral ya. Wis wonge dibuka foto. Mlebu TV 100 sapi Jalan Kalimantan RT sekian korban 100 sapi. Rekor. Lu Kanjeng Nabi 100 unta korban. Bentaun korban rahya hukume wajib. Nah awake dhewe diwajibne berat, cek sunah, Pak. Cuma saking 4 mazhab niku, sekawan mazhab niku benten. Imam Hanafi niku mengatakan korban niku wajib. Kalau sing derek mazhab Hanafi niku wajib korban. Mazhab Maliki, Syafi'i, mazhab Imam Syafi'i, mazhab Hambali niku sunnah. Nah sunnah niku dalem kok enten kalih enek sunnah kifayah, enek sunnah ain. Hukum korban niku enten sunnah kifayah, enek sunnah ain. Sunnah kifayah niku pripun? In ta'addada ahlul bait. Nek kapan kok sak omah niku ta'addud niku lebih dari 1. Terbilang, dua kan? Niku sing setunggal korban lintune mun gugur kesunahane. Mun cukup. Cara sak omah korban siji niku mun gugur kesunahane pun mboten makruh. Kok nek sunah ma'akadah niku nek mboten dinyangi makruh nek mampu. Nek sak omah enek wong luwih loro ora nek sing korban blas, berarti niku ngapunten keluarga makruh. Keluarga makruh. Sak omah makruh kabeh. Makruh iku mboten dosa, Pak. Nggih. Makruh iku mboten dosa, mboten sampe haram, cuma ya mboten disenengi Gusti Allah meneh. Keluarga makruh. Iki ngaji aja nggo biji wong. Bar ngaji biji wong tanggane dibiji keluarga makruh kae. Kleru kabeh ngajine. Nek masalah niku urusane dhewe. Aja nggo ngelokne wong. Awake dhewe ae nggih jenengan iso korban yo wis ora usah ngelokne wong ke keluarga makruh kan. Ngajimu bledru kabeh. Iki jenenge rumangsa apik niku nggih kliru. Alhamdulillah iso korban ra usah kok kene iso kono ra iso padahal sugih kono lho lah. Nemen iki mboten asal nggih. Iki cuma ngaji enek jenenge apa sunnah kifayah. Enek sing sunnah ain. Sunnah ain niku nek kapan sak omah niku siji. Jadi namung setunggal mboten dibojo mboten di anak mboten sapa-sapa tapi mampu. Gitu. Nah niku berarti sunai ain. Berarti dia nggih kudu korban, sunah korban yang mboten nggih Mas. Lah hukum mampu niku pinten ukurane?